suarane ngono lho iki. Serak iki mertandak nonak laris biasa. Rames kondo marang sira do wa suara ngene iki kitune ditambani nggih. Bapak iki. Mengke nak enjing-enjing langsung kula dibetani napa-napa ngeten. Kersane mboten serak. Elingo jroning bebrayan kebak panggo dosa ya ti iki musime panas kok cerak watuk iki sumum ora kok gara-gara laris ayo kok perlu dadi setengah papat tok teko kene setengah pitu gara-gara dihubung-hubungi Google Map lah sak travel sing nggo HP wong 8 kiri kiri belok kiri pom cilik kiri bablas enek sing kon bablas ya Robeto kang srimpeti Doni masih Oke biasanya ngene iki teh anget kaya obo yai yai ini lagi teko terus ora tideng wedang jeruk dang jahe ngono kae lha iki MC kok nyepaki ngono cuma kok wong mbok elekno mah ora kok ya rupeto kang srimpeti coba lempar Mas Witoyo bisa moga ora iso Doni masih rawan ayu bapake batin iki. Wong serake kaya ngono meneh ra serak ku ya ngono lho. Mbok aja salin selaka lan maneh citra eng janji jebul teko gandeng marang priyo liyo biar aku rames kondro seruning bebrayan kebak ing panggodro
basan lanci pangkelom tanpa opor petang kecetkan rinoso opo pancen wis beda mendek mbiyen opo saiki ne opo seliramu salin selogo biyen tresno saiki dak sia yang tak mau saat ini.